Umatipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat, mustami'in mustami'at sebetulnya kula hormati. Manabi areh sato set pungkur kaula ajelasaki tentang masalah macam-macam atene manusia. Di antaranya atene manusia itu bada qalbun salim, ate selamat, saya bisa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bacukan bada qalbun marid, ate kering, ate sakit karena dikena penyakit-penyakit hati. Nomor telu qalbun mayyitun, qalbun ate-ate semati. Nikah naudzubillah tsumma naudzubillah min dzalik. Lah mangken para hadirin yang kula pada Allah, aku apa jelasakina tentang beberapa perkara yang bisa menyebabkan ate itu bisa menjadi ate rusak. Walaupun ate punika ate seselamat, ate saya tak kering, tapi mun etepain salah satu enam perkara kadito, ate punika pas jadi rusak. Jadi pas rusak. Nyaman termasuk perkara yang bisa merusak jaka ate manusia. Hal kadito ejelasaki kelabar seorang Syekh Imam Hasan Al Basri. Lah, Syekh Imam Hasan Basri itu termasuk golongan tabiin yang pertama. Maksudnya pun tabiin, mereka konteknya pun tadi dari Kanjeng Nabi yang mensiarkan agama Islam, menyebarkan Islam. Kanjeng Nabi wafat ekonte kelaban para sahabat yang dipimpin oleh Khulafaur Rasyidin yang pertama adalah sahabat Sidina Abu Bakar. Mereka semimpin ribuan-ribuan sahabat kanggo menyebarkan Islam, kanggo mensiarkan agama Islam. Sampai lagi sahabat Abu Bakar As-Siddiq mereka wafat, langsung ikante kelaban sahabat khalifah kedua iki mereka sahabat Sayyidina Umar bin Khattab. Mereka semimpin para sahabat kelaban ibu-ibu sahabat saya menyebarkan Islam. Sampun Sayyidina Umar mereka wafat, pas ikante khalifah yang ketiga iki kadito serah Sayyidina Uthman bin Affan. Mereka pimpinan para sahabat yang menyebarkan Islam. Sampai kalau Sayyidina Uthman bin Affan mereka wafat, ikante diteruskan oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, khalifah yang keempat sebagai pemimpin para sahabat Nabi yang menyebarkan Islam. Lah sampun kelak para sahabat yang dipimpin oleh empat khulafaur rasyidin kita pada wafat saja, benebas kancek syari Islam menika. Benebas ambu syariat Islam menika terusaki kelaban tabi'in se pertama. Golongan tabi'in se pertama menika penerus para sahabat sampai sahabat meninggal. Itu terusaki kelaban tabi'in se pertama. Mereka saya mensiarkan Islam. Tabi'in saya pertama wafat, ikuti kelaban tabi'in saya kedua. Kedua wafat, ikuti kelaban tabi'in ketiga. Sampai generasi-generasi penerus terus sampai makin pendekat. Tahun yang tabi'in keberapa kita ni kan? Tadi kita tabi'in benar ke seorang benar punten. Tabi'in kita banyak lagi. Termasuk di antaranya mereka termasuk sekodon madhab, di antaranya Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Hambali. Dan ini kan termasuk tabi'in. Saya meneruskan melangsungkan syiar agama Islam. Lepas berada di antara tabi'in yang terkenal, pun Syekh Imam Hasan Al-Basri, mereka menjelaskan tentang masalah perkara-perkara yang bisa jadi penyebab roh ati kita rusak. Ya pada beliau, inna fasadal qulubi an sittati asya. Atene manusia menika manabi etepaken salah satu enam perkara menika boleh setuju. Neka atene manusia asal bagus pas bisa ditiro rusak. Neka betul tengah lagi, betul aku tuh apa lagi? Jadi mana biar agak nyerang lagi, tendang sama jenengan. Dia sampai kena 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 lagi kena masuk. Ada tak rusak hati kita menika. Kenapa enam perkara saya bisa titip penyebab hati bisa rusak? Saya pertama, yudznibuna biroja'it taubah. Orang ahli ala dosa. Seakan-akan lagi dosa ini tidak bermasalah. Lebur ala dosa, tapi tak gelem taubat Allah, tak gelem asapura Allah. Dan ini kah kelakuan saya pertama saya bisa titip penyebab hati ini bisa rusak. Padahal Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ada bu, lau akhta'tum hatta tablugha khatayakum samaa thumma tubtum la taballahu alaikum. Ya, buat kanjeng Nabi, baan lah banyak kesalahan baan. Baan lah banyak ala dosa sampai setinggi langit lakon dosa baan. Tapi summa tubtum, pas ban gelem tobat dan Allah Subhanahu wa taala. Gelem sepura dan Allah. La taballahu alaikum. Allah tetap nyepora dekat dosa panjenengan. Ini kata kanjeng Nabi. Lah, petengki sampai setinggi langit dosa ban. Pas ben insaf kemudian langsung bertobat terhadap Allah, maka kelaban Allah tetap esepora. Ini kisah pertama. Yang kedua, wa yata'allamuna al-ilma wa la ya'maluna. Orang lebur nyari ilmu terus pinterah, terus mekalah orang lain, kok terus alimah, mungkin kitab juga terus atas keratas sebenarnya lagi. Tapi ilmu tak gelem lakoni, tak gelem kelaku. Lho, ini kan termasuk bisa merusak dekat dekat hati. Merusak dekat hati mereka. Jadi kalau orang nyari ilmu mereka wajib diamalkan. Ilmu mereka wajib dilakonin. Lagi. Sebab pun tebuna ulama di dalam kitab Zuhud ini diterangkan, wa alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wazan. Menoreng nyari ilmu, andi ilmu kalau lakon ilmu nak pagi nang akhirat kelaban Allah bakal siksa orang mereka sebelum Allah nyiksa orang nyembah berhala. Ha, lebih kelihatan orang nyembah berhala saya siksa. Mana bi orang yang lebur nyari ilmu tapi lebih lakonin lagi. Jadi kira orang andi ilmu mereka wajib lakukan, wajib melakukan dek ka ilmu. Nah. Ini kan penyebab kaku kerusakan hati. Nomor telok, wa idza amilu la yukhlisuna. Seperti penyebab bisa ngerosak dekat hati, saya nomor telok, orang ahli ibadah, orang ahli beramal soleh, orang berahli ngelakukan kelakuan bagus nangi, tapi wala yukhlisuna, tak ikhlas karena Allah pun kita ya lama pada manusia lagi tadi ibadah lah lakon sebagus ni kan terus ya lemah pada manusia manusia benih karena Allah benih lah mon lo karena Allah kata kenapa la yataqabbalullahu amalan illa ma kana khalisan liwajhillah. Allah tidak akan menerima terhadap amal perbuatannya manusia kecuali amal perbuatan mereka itu sarin ikhlas karena Allah. Allah. Tapi kalau walaupun bagaimana tadi amal-amal ibadah kita, amal kebaikan kita, mohon itu sarin ikhlas karena Allah, percuma. Percuma. Tunggu ibadah ku tahu. Ibadah kalau tahu dia. Engko mengkadung apa ibadah, mengkadung masuk Quran kan aja kalau yang terjala mau orang ternyata niku. Makin nambuhin lagi. Percuma panjenengan katakan dia kejaran dari Allah. Di amal-amal ibadah panjenengan, amal kebaikannya panjenengan, manabi tak dorong ikhlas karena Allah, percuma. Tak terima beban Allah, betapa kan mendapat pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Saya nomor 4, kelakuan yang menjadi penyebab roseka ateh engki maneka nomor 4, wa yakuluna rizqallahi ta'ala wa la yashkurun. Malah sebenarnya resarin kan makan rezeki Gusti Allah. Kaula panjenengan masalah ada resarin. Nah, mesti ada kita nih kan ada. Lah, saya ada menika rezeki mesera. Mesera gaduh rezeki mesera. Mesera siapa nih rezeki kita nih kan kecuali Allah. Lagi, lah karena kita mereka makan rezeki dari Allah wala yaskurun, tapi orang mereka tak gelem berterima kasih Allah, tak gelem bersyukur terhadap Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah Allah tolong boy kita api kena sehari lagi tak ada buang pun. Tapi lo gelem syukur dan jualan Allah. Dan ini kan penyebab rosak dengan hati ini. Makanya panjenengan ketika lastari apa jangan berubah lagi maos pujian masuk kepada Allah, alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa razaqana wa ja'alana minal muslimin. Dan ini kan bagus panjenengan. Jangan lupa kaki bersyukur dan Allah, berterima kasih dan Allah. Rezeki Allah Ta'ala itu orang Allah lagi lo gelem berterima kasih dan Allah. Ane ke kita cek sampai titik sebenarnya lagi, mari hati kita ni kata roh tak rusak. Sedangkan saya nomor 5 lagi. Saya nomor 5, saya bisa menjadi penyebab rosak hati nikah karena apa? Wa ma yardawna bi qismatillahi ta'ala. Orang mereka mengetahui, menyadari bahawa resaan mereka berdera dari Allah, berdera dari Allah. Cuman rasa manusia mereka tak pada ukurannya. Bade paring rasa sekone kelaban Allah. Bade paring rasa teng sedeng kelaban Allah. Bade paring rasa banyak. Sadar manusia kita sadar. Cuman melarat, menusah, melarat orang se memuaskan diri, orang yang merasa puas menerima rezeki Allah Subhanahu wa taala melarat. Sebutnya yang pada terotung, yang pada hitung terus dua, yang pada dua terus telok, yang pada telok terus empat, empat terus lima, bila marina, bila marina. Lagi. Tetapi merasa mereka lo kelem puas, tak kelem puas betul. Tapi mun orang saya sadar, mun orang saya berilmu pengetahuan, orang saya berakal sehat, insya Allah niki menyadari atas pemberian Allah, diterima pemberian Allah dengan sepuas-puasnya, dengan serela-relanya. Sepenapa asal rezeki Allah, terima kelaban merasa puas. Cek nampak kenek banyak sekonek pun tak. Lagi. Tadi kita panteng peser orang siapa yang rezeki peser. Bapak benar bu tak cuma melantara kin bet lebet. Hakul yakin senyata itu Allah siapa yang rezeki. Jadi waktu sadar dengan isa. Lagi. Tadi bersadar, oh tolongku ya Allah Ta'ala lagi. Ni sergada sing ko yaki parengen walaupun ni segone wala diku malam parengen banyak. Lah saya kepada hati. Boleh pakai umpama wala ni parengen segone kalau Allah Ta'ala palo syukur Allah Ta'ala wajib syukur lagi. Wajib. Sebab Nabi kita ni tidak bersyukur terhadap Allah, oh pamana pas ben Allah Ta'ala yontet e petade rasian panjenengan kenapa kira-kira? Ha? Lok lung tulungan kira-kira. Ini beri cerita tadi. Bodo orang. Sekulin mun asroh mun adua nyon rasake sebanyak. Lagi nyon rasake sebanyak. Resa hari dalam semalam. Lagi nerima rasake ini tidak merasa puas. Akhirnya orang ini sampai nangis Allah Ta'ala nangis. Akhirnya pereng kelaban malaikat Arab si bulan nangis. Akhirnya ekorna ibn ban malaikat king rezeki ora rasa puas. Akhirnya malaikat mereka namanya menyare lo bengrasingen orang mereka. Cimiko isari lo bengrasingen. Rasingen nenek tak di lente di iku. Salah bangki kalban malaikat, oh iya lo bengrasingen ini. Rasingen orang lain yang curban telenang cang curban. Ya tapi ada lo bengri ya rasingen ini titit akad gila lente. Akhirnya ben malaikat dengan laki ke congke. Lagi, congke. Lo bengrasingen malai pun pencur malai berkejabaran keluar rezeki mereka. Jadi kelaban malaikat mereka congke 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 lo bisa apa tambah lebar tu. Congke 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 akhirnya ke congken potong salah potong nyandek dalam lagi rasanya nak tambah lo keluar. Pas alapur malaikat dajuan Allah Subhanahu wa Taala, ya Allah, ya Rabbi, badan kaula nolongin orang si bulan menika Gusti malai bencur rezekina kelaban dan kula namanya mana alo bengrazekina kuwe nak kelaban dan kula pelibarah. Ternyata lo bisa libar pas ke congken potong edelem, jadi lo keluar sama sekali ya jadi sekecil matinya dan dia benar Allah lagi sekecil mati. Jangan bukan mas apa masalah kayak congke anu apa kayak congke jadi dia akar nasi kode kau orang jadi kayak congke apa pun lalu potong salah potong lo bisa keluar asompat lo bergerak sedikit. Wala taruh taruh saja maka dia mati. Berarti kira kira kalau tak ada rasa rasa kena makanya panjenengan kata lagi jok sampai nyalahi Allah. Pada sana pasal terima lagu naki sebaik-baiknya bersyukur terhadap Allah walam deku malam tambah lebih banyak boleh kelaban Allah cek tanya tak Allah lagi cek tanya tak Allah. Bodoh kira-kira orang sini tak Allah banyak banyak Pangeran tunggu Pangeran pada kaki hajat banyak kira rezeki Pangeran kulo terus mana ke Pangeran. Daripada teka hajat tu kudu ya ada ni kata model Spanyolan Pangeran. Pangeran saya teta dia mah. Lagi. Lanjut bener-bener rezeki Allah Taala sekone banyak terima kelaban merasa puas sokoren. Lagi rezeki Allah menika sokoren. On lagi. Jadi kau tu puas menerima terhadap pemberian Allah Subhanahu wa Taala. Saya nomor 6, saya bisa menjadi penyebab rosak ke ate mereka wa yudfinuna mautahum wa la ya'tabirun. Orang mereka ali entaran dan orang mati menerima. Mereka harus mempunyai kesadaran bahwa dirinya nunggu saat. Ngantos sebab to sekati kadinto. Mun kati kadinto kati penapa? Bodoh lampau nek orang gagah perkasa. Orang menika ning salah orang sekolah. Wong kami salah ada nek. Ada ampunan lagi. Orang sesalahan ada ampunan. Cuma salah cuma dia nek. Akhirnya pas orang menikah entan situ orang ada itu orang alim katina apa tegul teru ampuh kekerasan dan kulit teru ampuh. Obat pelebur nomor orang mati ya, lebur nolong orang mati. Jadi amat orang mati. Pada suatu saat sampai kira emas wangi dak kubur, mari ada ni lagi orang dia macet bisa akhir hanya pun pada aja pakai norotin paman wang kalau keramatin je. Kau balik baru di malaikat bukan lagi. Mati no paman. Cara bahasa dia ni kita lagi. Dan gue gaduhan kenalan jagoan. Akhirnya pas sakit sangat. Sakit semua. Bila yang kak niku kalau masya Allah atuh luar biasa. Akadi sutuk sebetulnya potong potong kak potong saja. Ada tekul nyanda. Kalau kali kenal nyanda ya tekul besok kayak kali untuk ya. Katina metroba rezeki nyonda Allah. Nyonda Allah. Lo tiga barengan, lo tiga terima penyonan tuh sampai nangis, lo tiga lo kelar ngadepi sakit lo kelar bukan kiai. Jadi sabun itu keluar, apa ada yang ada aku tuh akan pati. Mon cuma nong ko mangko, ada orang boleh belum kakan sendiri. Kira mati ben jangan dari sedok foto ni gitu. Nah, karena kita ni harus menyadari bahwa manusia ketika mana sudah habis kontrak lo bisa diperpanjang boleh. Melan digentok ngerek usia kita, sisanya usia kita gunakan kangkui berbakti terhadap Allah, kangkui beramal soleh pada dadi orang selamat dunia akhirat. Moga-moga kita sekalian itu yakin orang se apa, kuat kangkui mengamalkan perintah Allah, menjauhi larangan Allah, berhukum kita yakin orang yang selamat dunia akhirat. Amin amin Allahumma amin. Sehingga di bagian pengajian kuli subur sama ngare bagian, moga-moga penjelasan di awal atau akhir ketetapan ilmu se manfaat dan barokah kita sekalian, menjadi pengantar kita kangkui jadi orang yang selamat, selamat wajib dengan dunia, selamat wajib dengan akhirat. Amin amin Allahumma amin. Kurang lapor ibn pamatur putar oleh ta'ala sebarang. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu.